Agung para tamu pinanganten sarimbit emut dumateng purwaning dumadi rikala linarake ing jagat padang emut dumateng Rama ingkang sampun hanggukir jiwa raga emut dumateng ibu ingkang sampun sembada kinarya papaning yoga brata salebeting nawa candra dosahari pramila ing titiwanci menika kepareng badhe anguswa padaning Rama Ibu ngaturaken sungkem pangabekti jroning anguswa padaning Rama Ibu bebasan rinujit jroning galih jenggara saking sasana palenggahan umampah ndodok pindha sapa matarangan betasande pinanganten kekalih arsa anguswa pemadaning Rama dalasan ibu prantengan saning Rama Ibu tumuli anguswa pemadaning Rama Ibu mangkono pangudas maraning driya lamun kamiya sing lesan Rama kula ngaturaken sungkem pangabekti katur dumateng Rama dalasan ibu ngaturaken gunging panuwun dumateng Rama ingkang sampun hanggukir jiwa raga gunging panuwun dumateng ibu ingkang sampun hanesepi kula satemah saged walaya jati teman walaya ibu anak gunder sakloron Rama lan ibu wis lega wis ila lamun jeneng sira sakloron bakal omah-omah dhewe kaya-kaya durung ilang pupuk lempuyangmu ya ngger kaya-kaya durung suwe ucul saka gendonganku dene titiwanci iki jeneng sira wis dewasa asa pangun kula warga mung wae ya ngger mangerti ya sanajan to jeneng sira besok bakal omah-omah dhewe Rama lan ibu ku ya pilih ana ya nduk ya le marga swargane wong tuwa kono lamun dirubung dening anak-anak lan putu-putuku kabeh ngger anakku jeneng sira sakloron ndak pepuji ya nduk ya le bisa sugih kang tanpa gawe rugi marang sapadha padane ngaurip jeneng sira sakloron ndak pepuji bisa banter tanpa nglancangi jeneng sira sakloron ndak pepuji ya lek bisa gedhe tanep boboti marang sapadha padane ngaurip tanpa beda patrabe pinanganten kekalih ugi badhe ngaturaken sungkem pangabekti katur dumateng panjenenganipun Bapa Wahyu Pranata sekalian ibu mangkono pangudas maraning driya lamun kawya sing lesan Rama ibu kula ngaturaken sungkem pangabekti anak ngger sakloron mangerti ya nduk ya le yen to urip iku kudu kanthi laku sabar lan sugih pangapura kudu kanthi laku sabar lan sugih pangapura linambarana lan manis gunakna tembung basa grambyak sumanak aja bedakake marang sapadha-padha ya ngger bisa mapan lunggah unggul tata krama adoh saka watak dawen panas ten
lamun jeneng sira saklara bisa tumindak kang kaya mangkono sayekti bisa nambah rumah keting pas duluran apa dene Bagas warasan tumrap diri pribadimu wiwit kawitan iki nganti tekan belahan mengkone ya nggih jeneng sira ndak pepujian kok ya le bisa pinter nanging ora ngguroni jeneng sira ndak pepuji bisa padhang nanging ora mblerengi marang sak padha padane ngaurip bisa dadi patuladane ngaurip ing bumi iki ya nduk ya le biar padhang trawangan jroning wardaya pindha tindak ing wanci dalu pinaringan obor sewu bebasane pinanganten kalih bukti kasembadan ngaturaken sungkem pangabekti katur dumateng Rama Ibu mila salajengipun kepareng badhe tumuju ing sasana sekawit nenggih sasana pelaminan arsa rinengga gambaripun sesarengan Rama Ibu nuwun